tegese titah mau isih tinesnanan dening sing gawe jagat sabab pacoban mau dadi srana eling marang kahanan ingkang saknyatane. Nang yen to urip ana ing alam padhang mongko tanpa pacoban tegese ngrumangsanana lamun jejere uripe ora digatekake marang sing gawe jagat. Mula kang sangka kuwi Petra pacoban ing manduk lawan jeneng kita mau lakonana kanthi tuntas. Kang mangkono kita bakal katon manjila marang sakopadaning kita. Jangan rupaku elek. Nek nek iso tumindakku sing apik, aku kudu sing jujur, kudu sing tetepi jiwa kasatriyanku. Wis rupaku elek, tumindakku elek. Oh, ala Kang bosok-bosoke menungso.
ning arep rupaku elek. Nek iso wong iki do niteni karo kelakuanku sing bener, sing apik, sing jujur. Mula aku mong tumindak elek selawase urip. Klasa gumelar sing gelar sing babat-babat wong tuwa. Aja nganti ngilang-ilangke karo jenenge wong tuwa ing kudu iso mbuktekake lawan anak. Ning kok kowe puguh arep lunga. Ya to nek kowe engko kuwi nang kono kuwi bejo. Wong sing jeneng wong urip kuwi wong pinter kalah karo wong bejo. Wong wasis kalah karo wong bejo. Nek ora bejo kowe tekan kono malah uripmu keserakat. Sing arep sambati sapa? Ora duwe anak sedulur, ora duwe kanca, kudu babat-babat saka kowe golek srawung kiwa tengen nganti srawungmu jembar wekasan kowe entuk pegawean kuwi ora gampang Bagong. Nggonku nangis ki ora nangisi lungamu ning bakale nangis wong tuane. Nanging wong tuwa isih padha nyumurupi marang tingkah kelakuane anak. Ujaring para sepuh padha ngendikake, ujaring para pinter padha nyebutake, swarganing wong tuwa itu munung ana ing tindak tanduke si anak. Yen anak tansah ngerti marang wong tuwa tata krama unggah-ungguh, tansah ora ditinggal, kuwi mujudake sawijining kasuwargan tumrape wong tuwa. Nanging nadyan sawijining wong tuwa duwe anak sugih mlegedhu, saben dina iso munjung ingkung gajah paribasane marang wong tuwa. Yen kelakuane merosal bedugal, kuwi dadi jalaran sewu mangkulinokno ngilo karo gitok sampeyan dhewe. Biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring Branda Donya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Kokeo Branda Donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak kok kula tak takon. Cobi kula tak takon. Ning nadyan to Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten. Padha ayem tentreming jagat. Aku tak takon karo kowe, kowe wangsulan. Anakku sing urung rabi sapa? Aku arep rabi apa ora? Ya rabi napa urip ora entuk rabi. Ning rabi ki ora kudu dipeksa. Ora kudu dijiat, manut karo atine. Lho. Sapa jojoku sesuk ya aja dijojokke mergo jojo ki sing jodoke kudu wong tuwa kaya sampeyan ning sing gawe urip. Sing gawe urip jojoke. Ana tetembungan dipalang ana gunung, dipalang ana segara. Nek jojo mesti ora kurang jaran. Ning saben dina rutang-rutut, nek urung jojone ya ora jaran. Duh Gusti sembahan kawula ingkang kagungan jagat punika panan